Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Waqad nadamtu dzalika. Waqad nadamtu lan teman-teman nadomake sapa ingsun dzalika ing mengkon-mengkono khisal biqauli kelawan ucapan ingsun ing lafat rupane ucapan liyul haqa. Biqauli kelawan ucapan ingsun rupane liyul haqa bisalasati. Liyul haqa supaya becek dan temu apa nazam. Bisalasati kelawan bisalasatil abiyati kelawan telu pira-pira bait. Al madhkurati kang den tutur. Al madhkurati kang den tutur. Fakultu nuli ngucap sapa ingsun ing lafat walam yarid min hadi. Walam yarid lan ora temeka min hadi saking ikilah khisal. Apa ghairu tausiyah liyane jembarake dulur. Apa ghairu tausiyah liyane jembarake dulur. Wasaumi lan poso fafatu mongko ngreksa sapa sira ing hadi. Fafatu mongko ngreksa sapa sira ing hadi wakun lan ana sapa sira iku mutabingah wong kang manut. Wa minal matlubi lan iku setengah saking perkara kang den purih fi yaumihi ing dalem dinane Asyura aidon halimane ayusghilahu utawi yen to nungkulake sapa man ing yaum ayusghilahu utawi yen to nungkulake sapa man ing yaum bitadarrui kelawan DPDP wal ibtihali lan tegese DPDP siyama apa maneh bil hasbalati kelawan maca hasbunallahu wa ni'mal wakil. Siyama apa maneh bil hasbalati kelawan maca hasbunallahu wa ni'mal wakil iku jenenge cara nahwu apa mankhut wa tasbihi lan maca tasbih al ati kang bakal teka apa lafdhuhuma lafate hasbalah wa tasbih fa inna fihima krana sak temene iku tetep ing dalem hasbalah wa tasbih faidatan ana faidah azimatan kang agung wa aidatan lan ana hasil wa aidatan ana hasil utawa kesuksesan fakhimatan kang agung. Faqad dzakara mongko teman-teman nutur sapa al-alamatu wong kang banget alime ad-Dairabi rupane Imam ad-Dairabi fi fawaidi ing dalam pira-pira kitab fawaite Dairabi wa sayyidi lan Gusti ingsun rupane Muhammadin al-Amiris Shaghiri Imam Muhammad al-Amir as-Shaghir fi risalati ing dalam kitab risalahe Muhammad Amir as-Shaghir fil fadailil asyuriyati ing dalam kitab Al-Fadail Al-Asyuriyah fil Fadail Al-Asyuriyah ing dalam kitab Al-Fadail Al-Asyuriyah naklan kelawan nukil anil alamati saking wong kang banget alime rupane Al-Ajhuri Imam Al-Ajhuri ing lafat annaman ing sak temene wong kala kang gelem ngucap sapa man yauma Asyura ing dalam dina Asyura hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal maula wa ni'man nasir ing lafat hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbuna utahe kang nyukupi ingsun iku Allah Gusti Allah wa ni'malan iku sak bagus-baguse sapa al wakil dat kang den pasrai utawi Allah nikma iku sak bagus-baguse al maula sapa al maula bendoro utawi Allah nikma iku sak bagus-baguse sapa al maula bendoro utawi Allah wa ni'mal iku sak bagus-baguse sapa an-nasiru zat kang nulungi utawi Allah sab'ina kelawan 70 apane marratan ambalane kafahu mongko nyukupi ing man sapa Allah taala syarra dzalikal ami ing olone mengkon-mengkono taun syarra dzalikal ami ing olone mengkon-mengkono taun kafahu dimaknani nyukupi ya kena dimaknani nolak ya kena dadi gelem maca hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir 70 kali di malam Asyura malam tanggal 10 maka Allah akan menghilangkan keburukan-keburukan pada tahun tersebut. Keburukan apa? Keburukan ilang di duit ya buruk juga iku. Iku mengke ben ilangke. Wa qala dawu sapa Al-Ajuri Imam Al-Ajuri. Aidan halim maneh. Ing lafat dzakara nutur sapa as-sayyidu wong kang dadi Gusti. Al-mad'u kang den celuk. Dzakara nutur sapa as-sayyidu wong kang dadi Gusti al-mad'u kang den celuk ghausallahi ing aran ghausallah. Ghausallahi ing aran ghausallah fi kitabil jawahiri ing dalam kitab al jawahir ai annaman ing sak tamane wong kala kang ngucap sapa man fi yaumi asyura ing dalam dina Asyura utawa dina tanggal 10 Syura sab'ina kelawan 70 apane marratan ambalane ngucap ing lafat hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir
Hasbiya utawi kang nyukupi ingsun iku Allah Gusti Allah wa ni'malan iku sak bagus-baguse sapa al-wakilu dat kang den pasrai utawi Allah. Nikmah iku sak bagus-baguse sapa al-maula bendoro utawi Allah. Wa ni'malan iku sak bagus-baguse sapa an-nasiru dat kang nulungi utawi Allah. Wa qala lan dawuh sapa Sayyid Al-Mad'u Ghausallah niku. Wa qala dawuh sapa Sayyid Al-Mad'u Ghausallah fihi ing dalam kitab Al-Jawahir. Hada dunga ing ikilah dunga sab'a marratin kelawan 7 pira-pira ambalan lam yamut mongko ora bakal mati sapa man tilka sanata ing dalem mengkono-mengkono taun wa man utawi sapane wong iku dana parek apa ajaluhu ajale man lam yuwafaq mongko ora den tulungi sapa man likiraatihi maring maca donga wa hada utawi ikilah donga huwa ya hada iku adunga udunga rupane bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmane kang mawelas ase ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi tur kang mawelas ase ing dalem akhirat bloko. Wa sallallahu muga paring rahmat adem sapa Allahu Allah ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi wasallam. Subhanallahi kelawan mau suci Allah. Mil al-mizani kelawan sak kebae mizan utawa timbangan ngamal. Mil al-mizani kelawan sak kebae timbangan amal wa muntahal ilmi lan katoke ilmu wa mablaghur ridho lan nggon katoke ridho utawa nggon tumekane ridho wa zinatul arsy lan sak timbangan yang arsy lamal jaa ora ana nggon ngungsi iku maujud ora ana nggon ngungsi iku maujud wala manja lan ora ana nggon slamet iku maujud minallahi saking Allah illa ilaihi kejaba bali maring Allah. Subhanallah kelawan mau suci Allah ngadatasofnya kelawan wilangane perkara kang genep kelawan wilangane perkara kang genep wal witri utawa wal watri ya sini ya adatasofing wal watri lan perkara kang ganjil wal watri lan perkara kang ganjil wa adata kalimatihi lan wilangane pira-pira kalimate Allah atamati kang sempurna kulliha ya sekabehane kalimatihi tamat as'aluka nyuwun sapa ingsun ing tuan assalamata ing selamat kullaha ya sekabehane selamat bi rahmatika kelawan rahmat Tuhan ya arhamar rahimin aduh luwih welase pira-pira kang welas wala haula wala quwata lan ora ana wala haulan ora ana daya sumingkrih saking ngedohi maksiat iku maujud wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah iku maujud ila billah kejaba kelawan Allah al aliyyi kang maha luhur al azimi kang ageng bahwa utai Allah iku hasbi kang nyukupi ingsun wa nikmalan iku sak bagus-baguse sapa al wakilu nikmal maula wa nikman nasiru maknane padha wa sallallahu taala ala nabiyyina ing atase nabi kita khairi khalqihi kang dadi luwih baguse makhluke Allah Sayyidina kang dadi Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi wasallama ajmaina hale sekabehane. Dadi ketika malam 10 surah membaca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir utawa hasbiyah padha dibaca 70 kali kemudian membaca doa bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina niku sampai ajmain niku dibaca 7 kali. Maka orang tersebut tidak akan mati pada tahun itu. Jadi semisal 1448 ini membaca niku pada malam 10 surah, kemungkinannya tidak akan mati tahun ini. Wah itu. Jadi olehan gak mati. Lah semisal kok ancet dasarane pawaan mati. Jadi pas malam 10 surah ora maca ngono ya. Waman dan ajalu lam ya faqli likira ati lho. Pun kadunge pripun Pak Yongko bengi diwaca ora apa-apa. Gak apa-apa. Ngoten napa-napa. Lek kadung telat ya. Lha mboten kandha-kandha kit wingi, lha ancen tekone ngaji iki mau kok. Lha iki piye? Lah niku nggih. Niku bareng saya membaca niki 70 kali malam 10 surah, kemudian membaca doa niki 7 kali. 70 nggih, hasbunallah 70. Doa niki 7 kali, maka temeriku tidak akan mati pada tahun ini, yaitu tahun 1448. Nek ancen dasarane niku wayahe mati, berarti temeriku ya ora dikersakne iso maca. Pada karo model lakot ja'aku menika pun karo dihindarkan dari keburukan-keburukannya tahun ini keburukan itu kata wadakaron terus bantu sebagian ulama dzalika ing mengkono-mengkono donga ngan kutubiddini al-Hanafi an-Nahrawani saking Imam Qutbuddin al-Hanafi an-Nahrawani wabni Farkhuna awas di harakati wabni Farkhuna lan Imam Ibni Farkhun al-Maliki kang bangsa madzhab Maliki wa qayyadahu lan gawe qayyid ing donga sapa Qutbuddin Imam Qutbuddin bi salatin kelawan salat rakaat ini kelawan 2 rakaat tapi nek Imam Qutbuddin ya sadurunge donga niki salat dhisik 2 rakaat
qablahu ing dalem sadurunge donga sumayaqra nuli maca sapa man dalika ing mengkon-mengkon donga wa utawi man iku mustaqbilun wong kang madhep lil kiblati maring kiblat bi khusyu'in kelawan khusyuk wa khuduri qalbin lan hadiri ati wa antakuna lan yen to ana apa qiraatu donga maca donga iku ngasra marratin 10 pira-pira ambalan iku nek Imam Qutbuddin wa ayang fakholan yen to ndamoni sapa man ngala nafsi ing atase awak dhewe man fi kulli marratin ing dalem saben-saben sak ambalan minal asri saking 10 minal asri saking 10 apane marratin ambalane minal asri saking 10 apane marratin ambalane. Dadi nek Imam Qutbuddin niki dongane niki diwaca 10 kali kemudian setiap setah donga sebulne serene awak ben gak mati ben gak koyo platisin mati. Lah iku mari donga meneh sebulne tangan meneh kemudian terserne teng awak meneh sak cukupe. Niku kalau Imam Qutbuddin bacanya 10 kali setiap satu kali doa disebulne ning tangan kemudian diserne ning awake. Wa yang fakho ala nafsi utawa langsung tapi kan buri gak iso. 10 sah ngono kae. Wa annahu lan sak temene kelakon ida quri'a ing dalem nalikane den waca apa donga ngalal atfali ing atase pira-pira bocil ing atase pira-pira bocah cilik wa nafakholan damu utawa nyebul sapa alqori wong kang maca ngalih ing atase atfal lam yamutu mongko ora bakal mati sapa atfal. Lam itu mongko ora bakal mati sapa atfal. Lha ana bocah cilik bareng diwacane iki sebul. Nah, ngoten nggih, sebul bocah cilik. Berarti kok nyebulne kancaku wae ya, sebul kancam. Tapi kan kowe wis gak bocil. Ya, ngoten lho nggih. Niku bocah-bocah cilik ngoten niku nggih ben awet sik bocah cilik, bocah bayi ngoten niku kadang kan ya ora mesti to. Mergo cah cilik iku nek lara kan gak genah. Sambate piye? Lah niku nek cilik besok nek duwe anak utawa duwe adik diwacane niki saben malam 10 surat terus disebulno nek bocah cilik kuwi ben ora matian. Wa ila qanulan den talqin apa donga? Wa ila kana den talqin utawa den ulang apa donga liman maring wong istato kang kuasa sapa man minhum saking adfa. Nek bocah cilik iso maca dhewe ya kon maca dhewe anut kok ing ngucap. Intaha bi khatti syekhina kelawan tulisane guru ingsun wa syekhi masyikhina lan tulisane pira-pira guru ingsun almadguri kang terus den tutur rahimahu muga-muga melasi ing syekhina wa syekhi masyikhina sapa Allahu wa qala lan dawu sapa Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani fi Fathil Bari ing dalam kitab Fathil Bari ing lafat kalimatun utawi pira-pira kalimat iku man utawi sapane wong iku qolaha ngucap sapa man ing kalimat fi yaumil asyura ing dalam dina asyura lam yamut mengko ora mati sapa man nggon sampean qablahu apa qalbahu qabla apa qablu qalbu lam yamut mengko ora mati apa qalbuhu atine man lam yamut mengko ora mati apa qalbuhu atine man. Wa ya utawi doa iku subhanallahi ma suci Allah mil al mizani maknane padha wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsy walhamdulillahi mil al mizani maknane padha wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha di harakati tok sing misal keliru wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsy wallahu akbar mil al mizani wa muntal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatal arsy la malja'a wa la manja minallahi illa ilaih subhanallahi 'adada syaf'i wal watri wa 'adada kalimatillahi tammati kulliha walhamdulillahi 'adada syaf'i wal watri wa 'adada kalimatillahi tammati kulliha maknane padha awal wae wallahu akbar 'adada syaf'i wal watri wa 'adada kalimatillahi tammati kulliha as'aluka salamata bi rahmatika ya arhamar rahimin wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Niku dibaca malam 10 surah ben ampri atine ora mati. Wa raaitu lan ningali sapa ingsun bi khati ba'dim kelawan tulisane sebagian ulama annamimma ing sak temen iku setengah saking perkara yutlabu kang den pure apa ma yauma asyura ing dalem dina asyura hadat donga ana iki donga Allahumma rupane Allahumma do Gusti Allah ya mufarrija kulli karbin duh zat kang bungahake saben-saben kesusahan wa ya mukhrijadin nuni lan duh zat kang ngetokake Nabi Yunus yauma asyura ing dalem dina asyura wa ya jami'an samli Yaqub lan zat kang ngumpulake perkara kang pisahe Nabi Yakub. Dat kan ngumpulake perkara pisahe Nabi Yakub
yauma Asyura ing dalem dina Asyura wa ya ghafiru dzambi Dauda lan dat kang ngapura dosane Nabi Daud yauma Asyura wa ya kasfaduri Ayyuba lan dat kang ngilangi bahayane Nabi Ayub yauma Asyura wa ya sami adawati Musa lan dat kang ngerungu dongane Nabi Musa wa Harun lan Nabi Harun yauma Asyura ing dalem dina Asyura wa ya khaliqu ruhi sayyidina lan dat kang dadekake ruhe Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam habibika kang dadi kekasih Tuhan wa Mustafa kalan dadi pilihan Tuhan yauma Asyura ing dalem dina Asyura wa ya rahmanad dunya doh dat kang welas ing dalam donya wal akhirati lan akhirat la ilaha ora ana pangeran kang hak dan sembah iku maujud ila anta kejaba Tuhan iqdi mugi nekake Tuhan hajati ing hajat ingsun fit dunya ing dalam donya wal akhirati lan akhirat mari ngono disebut hajate Watil lan mugi ndawakake Tuhan ngumri ing umur ingsun fi taatika ing dalam taat panjenengan wa mahabbatika lan demen Tuhan wa ridho kalan ridho Tuhan ya arhamar rahimina duh luwih welase pira-pira wong kang welas duh luwih welase pira-pira wong kang welas wahyini lan mugi nguripake Tuhan ingsun hayatan kelawan urip thayyibatan kang bagus kang enak wa tawaffani lan mugi mateni Tuhan ingsun alal islami netepi agama Islam wal imani lan iman ya arhamar rahimin duh luwih welase pira-pira kang welas wa sallallahu muga paring rahmat adem sapa Allah Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alilan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbi lan sahabate Kanjeng Nabi wa sallama lan muga paring rahmat salam sapa Allah intaha lan iki ada doa lagi akeh men to Pak ya akeh memang ben duwe stok akeh ngono lho. Stok. Lah niki Allahumma yang farja kulli karbin ya Allah, Engkau lah zat yang membahagiakan semua kesusahan, kesedihan. Wa ya mukhrijadin nun wa ya ma'asyra wa jami'a samli yaqub ya ma'asyra wa ya ghafira dzambin ila akhirih iqdi hajati disebut fit dunya wal akhirah disebut hajati ya Allah. Mugi-mugi taun iki Gusti kula tamriku gadah pulau sedasa. Panu. Lah niku disebut hajate pas niki. Wa atil memberi ya Allah jangan panjang nih umur kula fi taatika selalu taat pada Engkau dan selalu cinta kepada Engkau dan selalu ke dalam naungan ridho Engkau. Lah niku ngoten. Wahyini hayatan thayyibah dan hidupkanlah saya dalam kehidupan atau dengan kehidupan yang sangat enak, nyimut enak, minuk. Wa tafani alal Islam wal iman ya arhamar rahimin. Niki diwaca malam 10 surah. Lho pun kadung Pak engko bengi ya oleh. Wa min adiyati yauming Asyura alku setengah saking pira-pira dongane dina Asyura. Oh, akeh Pak amalane. Wah, akeh banget wis to. Wis mondok niki niku 10 tahun ngaji 10 tahun kira-kira bingung harus diamalno sing ndi. Wa min adiyati yauming Asyura alku setengah saking dongane dina Asyura. Tapi setidaknya tadi sing tentang suatu saat sampai dadi kiai. Nah, sampai dadi kiai, dadi punyai temriku pas malam acara suro ya kaya nika nggawa uyah kemudian nggawa napa jenenge napa jenenge wau? Banyu nika. Kemudian terus wong-wong diwarai kon nulis utawa kon nulis dhewe-dhewe surat iki. Utawa wis duwe stok akeh ning kertas. Duwe stok akeh engko kon nyemplungno ning banyune dhewe-dhewe bareng diwacane donga-donga akeh mau. Terus maca hasbunallah sak baratane sepuh akeh mau. Terus kemudian temriku mengki dongane jenengan sebarne teng pundi, jenengan sebarne teng griya, jenengan sebarne teng Sabin, monggo ben aman sangka tikus, aman sangka niki, sangka niki. Lha nek tikus ndase ireng pripun? Lah niku kudu urusane petil, Pak. Petil niku. Lah niku temriku nggih. Lah dadi pas malam 1 sura utawa malam 10 sura tetep ngadakno ritual. Ngadakno ritual khusus ada sing wau nggih kaya malam 1 sura nulis wau. Lah sing niku apa kudu wong-wong nulis kabeh mboten, sing penting ade duwe stok akeh ngono iki gak apa-apa to nggih. Duwe stok akeh kon nulis dhewe duwe stok akeh manten-manten di niku. Utawa nek model kewagean niku biasanipun di napa ning jun gedhe paham jun ya. Jun gedhe niku lho, sing gedhe kaya sak tandon tapi rada cilik. Lah temriku kalih Mbah Yai dicemplungi Mbak. Dadi banyune mengke wong ben garek jupuk. Enak ta niku? Enak. Mengke ngomong garwane jupuk. Lah ngoten. Niku malah luwih ringkes ngoten. Luwih ringkes. Dadi jone gedhe wis dicepaki semisal ning dicepakne jon gedhe nyilih biasane nyun sewu nggih nggon wong ninggal kan enak biasane ya. Engko kae sik engko digawa ning masjid, manten-manten terus manten istighosah pun monggo sera-sera sadurunge wis diritual dhisik banyune. Manten-manten monggo ingkang ngersakaken niku toyone kenging damel nyemprot anti hama, anti wereng, anti potong leher. Aman pasti. Wah. Lah niku mangke saged.
damel dun iku malah luwih menak luwih ringkes. Wa min ati-ati yauming Asyura niku setengah saking pira-pira dongane dina Asyura. Ma utawi donga wajatu kang nemu sapa ingsun ima fi Safinatil Ulum ing dalem kitab Safinatil Ulum. Lil alamati kedue wong kang banget alime asy-syekh kang dadi syekh. Rupane Ibrahim Al-Attori, Imam Ibrahim Al-Attor. Enak cetakan ya Ibrahim Al-Attok malah ngono. Ibrahim Al-Attor Asyami kang bangsa Sam wa utawi ma iku Allahumma ya musinu Allahumma Gusti Allah ya musinu dodat kang gawe bagus qad ja'aka teman-teman teko ing tuan sapa al-musi wong kang gawe Allah waqat amar teman-teman perintah sapa tuan ya musinu dodat kang gawe bagus bitajawuzi kelawan ngapura anil musi saking wong kang gawe Allah fa anta mongko utahe tuan iku al-musinu wong kang gawe kebagusan wa ana uta ingsun iku al-musi wong kang gawe Allah fatajawas mongko mugi ngapura tuan ngan kopi khima saking Allah ne perkara ngidi kang tetep ing dalem sanding ingsun bijami lima kelawan bagusnya perkara utawa indah perkara indaka kang tetep ing dalem ngerso tuan fa anta mongko utahe tuan bil birri kelawan kebagusan iku ma'rufun den weruhi wabil ihsani lan kelawan gawe bagus iku mausufun den sifati anilni mugi merkolehake tuan ing ingsun ma'rufaka ing kebagusan tuan wa aghnini lan mugi nyugihake tuan ing ingsun bihi kelawan ma'rufaka ngan ma'rufiman andoh saking kebagusane wong siwaka kang sakliyane tuan ya arhamar rahimin aduh luwih welase pira-pira kang welas wasallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallama tasliman kelawan rahmat salam kasiron kang akeh ila yaumidini tumeka dina kiamat. Lah niki doa lagi di ibadah yaumi Asyura tambihun ayhada tambihun ahadisu sholatir raghaibi utawi iki iku pira-pira hadis ai hadhihi nggih utawi iki iku pira-pira hadis kang nerangake tambihun ayat tambih iki iku pepeling ahadis sholatir ghaibi utawi pira-pira hadis kang nerangake salat ghaib ahadis sholatir ghaibi utawi pira-pira hadis kang nerangake salat ghaib iku maudhu'atun maudhu' qala dawu sapa al-alamatu wong kang ban ngalime Asyekhu kang dadi Syekh Zainuddin rupane Syekh Zainuddin tilmidhu Ibnu Hajarin kang dadi muridé Imam Ibnu Hajar Al-Makki kang bangsa Makkah fi kitabi ing dalam kitabe Syekh Zainuddin rupane Irsyadil Ibadi kitab Irsyadil Ibad ka ghairihi kaya liyane Syekh Zainuddin min ulama ilmadhabi saking ulama madhab wa minal bid'ah ing dawuh wa minal bid'ah wa minal bid'ah lan ku setengah saking pira-pira bid'ah al-madmumati kang den wada allati ya'samu kang dosa sapa fa'iluha wong kang lakoni bid'ah sapa fa'iluha wong kang lakoni bid'ah wa yajibulan wajib ala ulatil amri ing atase pira-pira pemerintah apa mengufangi liha nyegah wong kang lakoni bid'ah salatur ghaibi utawi salat ghaib isnata asrota rupane rolas apane rokngatan rokngate benal ngisya ini ing dalem antarane maghrib lan isya lailata awwali jumatin ing dalem wengine kawitane dina Jumat min Rajabin saking wulan Rajab niki termasuk hadis maudhu dan wajib dilarang cuman niki ngeten nek semisal kok sampean ngerti semisal iki takokno apa meneh cah libur Naila nggih Naila apa sapa iku sing cah mayak nek mayak niki nglakoni salat ghaib ada salat 12 rakaat dilakoni malam Jumat pertama bulan Rajab. Niki mah hadise maudhu. Nate ngertos? Nate ngertos? Nggih. Nggih neng pondok ndi? Ndane maya. Ada ta? Lah niku sebenarnya ngoten. Tapi nek ketika kula dhisik nang kono tetep melok, Pak, melok Mbah Yai, melok Mbah Yai. Ngoten lho nggih. Melok Mbah Yai tetep salat nek cara temriko. Tapi bar ngoten, makane dhisik kula niku pernah ada perdebatan dengan temanku kanca kula niku sak kamar, kanca kula niku moh lakoni tenan. Mergo apa iku maudhu. Padahal sik mondokne maya. Mari terus wengkel-wengkelan kali kula. Walah iku gak apa-apa dilakoni. Toh kowe engko lho, aku lho paling saiki nglakoni ku besok nek wis omah rong kalan nglakoni akeh ramu. 12 rakaat niku nggih. Muga amalan kathah niku maudhu. Ngoten. Wa sholati lailatin nisfi lan salat wengine separo. Wa sholatu wa sholatu lailatin nisfi lan salat wengine separo. Min Sa'ban saking wulan Sa'ban mi atar rakaatin kelawan 100 rakaat. Iki gak tau nek wong ngamal akeh. Wa sholatu akhiri Jumatin lan salat akhiri dina Jumat min Ramadan saking wulan Ramadan. Sab'a asrota kelawan 17 apane rakaate biniyati qodoi sholawati kelawan niat ngodoi pira-pira salat al khamsi kang 5. Allati lam yaqdiha kang ora ngodoni sapa man ing sholawat.
Dan niku ana salat sing ten mriku niku dilakoni mak Jumat terakhir poso. Niku dengan alasan kena nggih ngodoki salat-salat sing pernah ditinggalkan. Niku ndak boleh. Nggih. Mergo napa salat fardu ketika ditinggalkan niku tetap wajib dikodoki model-model kaya salat fardu. Ana sing mriku nglakoni iki lho, salat iki lho dadi 17 rakaat di Jumat terakhir bulan Ramadan kingku sebagai pengganti salat-salat yang pernah ditinggalkan. Niku ndak boleh. Lah penak men ngono. Ngono ora tau salat setahun bareng pas kuwi salat 17 rakaat selesai. Lah ngono nggih, nek pamane ketemu wong bejat ngono. Niku hadisnya mau untuk juga. Wa sholatu yaumi Asyura lan salat dina Asyura rakaataine kelawan 2 rakaat. Aw arba' rakaatin utawa 4 rakaat. Aw aksara utawa luwih akeh. Wa sholatul usbu'i lan salat seminggu. Wa sholatul usbu'i lan salat seminggu. Wa amma akhadisuha anapun utawi pira-pira hadise salat iku maudhu'atun maudhu' batilatun tur kang batal wala takhtarul aja kebujuk sapa sira biman kelawan wong dzakar kang nutur sapa man ing ahadis. Dadi nek ana wong cemeriku kok nerangno niki aja ditur tapi yo disclaimer nek untuk mayak wallahu alam istihate bahasin. Tapi nek Imam Ghazali ngarani boleh ngoten tok. Salat rakib boleh, tidak dianjurkan tapi boleh. Tapi kalau dhisik tetep nglakoni zamane mayak iki bar ngono gak tau. Gak tau mau gak piye-piye mergo males. Kadang lali. Kadang lali lho, wis boleh sih. Lah niku nggih, niku misal kanca-kanca mayak biasanya nglakoni niku. Sing salat rakaib niku. Kultu ngucap sapa ingsun, semisal kok ana wong ngucap tentang salat-salat niku aja dintel. Kultu ngucap sapa ingsun wa mislan iku sepadane selawat, wa mislan iku sepadane salat ngoten utawa madhkur sing paling aman, wa mislan iku sepadane madhkur. Salatu safarin utawi salat ing dalem wulan safar. Faman mongko utawi sapane wong iku arada ngarepake sopan salat ing salat fi waqtin ing dalam wektu suwiji minadil awqati saking ikilah pira-pira wektu falyan wi mongko becik niat sapa man an-nafla ing salat sunnah al mutlaqo kang mutlak furada hale pira-pira kang ijen min hori adatin saking tanpa wewilangan muayyanin kang den tertentokake wa huwa utawi ya Allah ya Rabbi ya Karim wa huwa utawi naflal mutlak iku ma perkara la yutaqayyadu kang ora den koyiti apa ma biwaktin kelawan wektu suwiji wala sababin lan sebab suwiji wal hasrolan ora ana hitungan iku maujud lahu kaduwe naflal mutlak wabillahi kelawan lain iku sebab Allah atau fiku utawi anane pitulung. Lah niku utawa salat napa? Salat raghaib niku nggih salat-salat apa? Salat Rebo Wekasan. Salat Rebo Wekasan niku aja diniati salat Rebo Wekasan mboten sah. Sampeyan mamane salat walaupun ning ati urusane ati walaupun niate salat hajat tapi ning ati niki minangka salat Rebo Wekasan haram. Lah terus piye niate? Ya iki minangka niat salat hajat nek Rama Yai nek ngarai niat salat hajat, hajate ben apa? Ben dihindarkan karo ben dihindarkan dari semua bala. Niate ngoten. Tapi ning ati aja mergo Rebo Wekasane mboten. Ngoten nggih. Tapi minangka ben dihindarkan dari bala kan ya oleh-oleh to. Ade salat iki yen dina iki ana oleh-oleh. Kok ning ati ana bahasa salat Rebo Wekasan selesai. Haram malah nglakoni. Utawa diniati salat napa mutlak. Usolli sunnatan lillahi taala Allahu akbar ngoten tok. Lah cuman nek Rama riyen sak emut kula teng mriku niku yai dawuh nek pamane diniati salat mutlak iki kadang menusai parane isih ning Rebo Wekasan. Lah sing paling aman piye nggih niku salat sing paling luwih enak kadang salat hajat. Wis mbuh hajate apa pokok dindarke dari semua keburukan selesai. Posisi hajat-hajat ku kabeh hajat khususnya hajat bangsa tolak balak ngoten niku. Nah niku sing aman ngoten. Lah niku iku sing kadang ora ono ning kitab. Nek rata-rata kok salat-salat sing model ngoten niku sing aman salat mutlak. Salat mutlak ngoten utawa pamane salat hajat. Nek Ramayi biasane dengan dahune wis saran salat hajat wae gak apa-apa. Salat hajat engko diniati ngilangi balak utawa diniati apa kok. Nang atine gak mergo Rebo Wekasane mboten. Pun mayutlabu fi safarin al khair. Ma utawi iki ku perkara yutlabu kang den purih apa mah. Ma utawi iki ku perkara yutlabu kang den purih apa mah fi safarin ing dalam bulan safar al khairi kang bagus utawa al khaira ing kebagusan one al khaira ing kebagusan. Al khaira ing kebagusan. Iklam murwa sapa sira anna majmu'al ladzi ing sak temene kumpulane perkara. Nukila kang den nukil apa alladzi min kalami sholihina saking dawe pira-pira wong saleh. Kama yu'lamu kaya perkara yu'lamu kang den wuri apa mah mimma nyatane saking keterangan saya ati kang bakal teko apa mah
iku annahu sak temene kelakuan iku yang zilu tumurun fi akhiri arbingaa ing dalem akhire dina Rebo min Safarin saking wulan Safar apa balaun bala ngadimun kang agung wa anal bala lan sak temene bala alladzi yufarriqu kang bagi kang misah utawa kang bagi apa bala visa irisanati ing dalem sekarine pira-pira taun kuliah sekabehane sanah kuliah sekabehane bala iku yang zilu tumurun apa bala fi dalikal yaumi ing dalem mengkono dina faman mongko te sapane wong iku arada ngarepake sapa man assalamata ing selamat wal khifdholan terjaga ming dalika saking mengkono-mengkono bala faliyata mongko becik ndonga sapa man awala yaumin ing dalem kawitane dina ning safarin saking wulan safar wa kadha lan kaya mengkene-mengkene awala yaumin fi akhiri arbingaa ing dalem akhire dina Rebo minhu saking safar biada donga kelawan ikilah donga faman mongko te sapane wong iku daan donga sapa man bihi kelawan hada doa dafa'ah mongko nolak sapa Allah Subhanahu wa taala nganhu saking man syarra dalikal balai ing olone mengkono bala hakada hale kaya mengkene-mengkene keterangan wajadtuhu nemu sapa ingsun ing da bi khati ba'di solihina kelawan tulisane sebagainya pira-pira wong saleh wa doa utahe doa fi awali yaumin ing dalem kawitane dina minhu saking safar huwa ya doa iku hada ikilah doa rupane bismillahirrahmanirrahim wasallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain a'udzu nyuwun perlindungan sapa ingsun billahi kelawan Allah min syarri hadzal zamani saking olone ikilah zaman wa ahlihi lan penduduke hadzal zaman wa a'udzu bika wa a'udzu lan nyuwun perlindungan sapa ingsun bijalalika kelawan sifat agung Tuhan wa jalali wajhika lan agunge zat Tuhan wa kamali jalali qudsika lan sampurnane agunge kesucian Tuhan antujironi ing yen ta nyelametake tuan ing ingsun wa walidayya lan wong tua loro ingsun wa auladi lan pira-pira anak ingsun wa ahli lan keluarga ingsun wa ahbabi lan pira-pira kekasih ingsun wa ma lan perkara tuhaytuhu kang nglimputi ing ma apa syafaqatu qalbi walase ati ingsun ming syari hadis sanati saking olone ikilah taun waqini lan mugi ngreksa tuan ing ingsun syarroma ing olone perkara qadaita kang wis mutusi sapa tuan ing ma fiha ing dalem sana wasrif lan mugi ngengokake tuan ngani saking ingsun syarra syahri safara awas iki gawe safara mergo bulan tertentu syahri safara ing olone bulan Safar syarra syahri safara ing olone bulan Safar ya kariman nadhari duh zat kang mulya oleh merhatekake makhluk ya kariman nadhari duh zat kang mulya oleh merhatekake makhluk wahtim lan mugi mungkasi tuan li maring ingsun fi hadza syari ing dalem ikilah wulan wadahri lan taun bisalamati kelawan selamat wal afiyati lan waras wasaadati lan bejo li maring ingsun wali walidaya lan maring wong tuwa ingsun wa uladi lan pira-pira anak ingsun wali ahli lan maring keluarga ingsun wa ma lan perkara tahutu kang limputi ing ma apa syafaqatu qalbi walase ati ingsun wa jamil muslimin sakabehane pira wong Islam sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam wa wajatu nah niki donga sing temriku niku diwaca di awal bulan Safar rapate ana wong bahas niki nggih diwaca di awal bulan Safar niku sok ben niku mesti dieling-eling nek perlu nggih di-upload ning sosmednya niku pun diterusane mau wa ya Allah wa wajatu lan nemu sapa ingsun aidana kalimane bi khati ba'di solihina kelawan tulisane sebagian pira-pira wong salih annaman ing sak temene wong yaqra'u kang gelem maca sapa man fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina min ayyami safarin saking pira-pira dina safar hadza du'a ing ikhlas doa hafidhahu mongko ngreksa ing man sapa Allah taala fitil kasanati ing dalem mengkono-mengkono taun minal afati saking pira-pira panca baya wal baliyati lan pira-pira bala utawa cobane urip ila safarin tumeka wulan Safar qabilin kang arep teka walam bulan ora ngenani ing man fiha ing dalem tilkas sana apa balaun balak qattu babar pisan wa wa ta doa iku hada ikilah donga rupane bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika kang dadi kawula tuan wa nabiyika lan nabi tuan wa rasulika lan rasul tuan an nabi kang dadi nabi al ummi kang umi wa ala alihi lan ing atase keluargane kanjeng nabi wa barik lan mugi paring barokah tuan wa salim lan mugi paring rahmat salam tuan Allahumma duh Gusti Allah ini sak temene ingsun iku a'udzu nyuwun perlindungan sapa ingsun bika kelawan tuan ming syarri hadza syahri
saking olone ikilah wulan wa min kulli syiddatin lan saking saben-saben rekoso lah iki ben rekoso uripe wa balain lan balak wa baliyatin tegese coba wa qadar taha kang mesthekake sapa tuan ing syiddah wa bala wa baliyah fihi ing dalam ya Allah ya Baril Karim fihi ing dalam hadza syahr ya dahru dohdat kang dadekake mangsa ya malaikat dunya dodat kang ngeratoni utawa dat kang miliki donya dodat kang miliki donya wal akhirati lan akhirat yang aliman dodat kang weruh bima kelawan perkara kana kang wis mujud apa ma wama lan perkara yakunu kang bakal mujud apa ma waman lan dodat ida aroda ing dalem nalikane ngarepake sapa man sek ning suwi-wiji qala mongko dawuh sapa man lahu maring sek kun ing lafat kun mujuta kun wujuta fayakunu mongko wujud apa syek ya azali yuduh zat kang banget dingine ya abadi yuduh zat kang abadi utawa kekal ya mubti yuduh zat kang ngawiti ya muaidu yuduh zat kang balekake ya dzal jalali yuduh zat kang agung wal ikrami lan mulya ya dzal arsy yuduh zat kang duweni arsy al majidi kang agung anta utawi tuan iku tafalu agawe sapa tuan ma ing perkara turidu kang karep sapa tuan ing ma Allahumma do Gusti Allah uhrus mugi ngreksa tuan bingainika kelawan pengawasan tuan bingainika kelawan pengawasan tuan nafsi ing awak ingsun wa ahli lan keluarga ingsun wa mali lan bondo ingsun wa waladi lan anak ingsun wa dini lan agama ingsun wa dunyaya lan donya ingsun allati ibtalaitani kang nyoba sapa tuan ing ingsun bisuhbatiha kelawan barengi ahli nafsi ila akhiri bisuhbatiha kelawan barengi nafsi ila akhiri bi hurmatil abrori kelawan lantaran mulyane pira-pira wong kang bagus wal akhyari lan pira-pira wong kang terpilih birahmatika kelawan rahmat Tuhan ya azizu dohdat kang moho menang ya ghafaru dohdat kang moho akeh ngapurane ya karimu dohdat kang moho lomo utawa mulya ya sattaru dohdat kang moho nutupi celo birahmatika kelawan rahmat Tuhan ya arhamar rahimin Allahumma do Gusti Allah ya syadidal quwa dohdat kang banget kuwate wa ya syadidal mihali lan dohdat kang banget kuasane ya azizu dohdat kang moho menang dzallat innal li'izzatika maring sifat luhur utawa sifat menang Tuhan apa jami'u khalqi kabehane makhluk Tuhan ikfini mugi ngreksa Tuhan ingsun ngan jami'i khalqi saking sekabehane olone makhluk Tuhan ya muhsinu dohdat kang agawe bagus ya mujammilu dohdat kang dadekake edi maksud dadekake apa indah ya mutafaddilu dohdat kang paring anugrah ya munaimu dohdat kang paring nikmat ya mukrimu dohdat kang paring mulya ya man dohdat la ilaha ora ana pangeran kang hak dan sembah iku maujud ila anta kejaba Tuhan bi rahmatika kelawan rahmat Tuhan ya arhamar rahimina wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallama ajmaina khale sekabehane niki juga dibaca lah donga sing ket niki bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli niki sing terakhir niki niku dibaca napa fikul yaumin min ayami sofar. Jadi diwaca setiap hari di bulan Sofar. Ben diparingi aman sekabehane. Ha. Berarti rono-rono Pak. Wah, akeh mantep Pak. Lah iya, ngoten wis ben dadi wali kok. Faidatun ayati faidatun. Ma utawi iki ku perkara yambahi kang sayukja. Apa fi'lu nglakoni ma fil arbi'i ing dalem pira-pira fil arba'a ing dalem dina Rebo al akhir kang akhir minas sofari saking wulan Sofar minas sofari saking wulan Sofar wa qalan dawu sapa alamatu wong kang banget alime asy-syaikhu kang dadi Syekh Ad-Dairabi rupane Syekh Dairabi fi mujarrabati ing dalem kitab mujarrabate Imam Dairabi ing lafat dzakara nutur sapa ba'dul arifina sebagian pira-pira wong makrifat min ahli kasfi nyatane wong kang ahli kabukae ati watamkini lan wong kang ngukuhake perkara. Jadi atine kebuka terus iso memastikan apa yang dia lihat apa yang dilihat dari mata hati, oh iku pasti, ngoten. Anahu ing sak temene kelakuan iku yang zilu tumurun. Fi kulli sanatin ing dalem saben-saben taun apa salah sumiati alfin. Salah sumiati alfin 300.000 tulis gedrek wae. Apa salah sumiati alfin 300.000 apane baliyatan balae. Jadi menurut Ahlul Kasfi niki bukan hadis nggih, teng mriku ada 300.000 cobaan atau 300.000 balak.
yang diturunkan setiap tahun. Wa isruna lan 20 apane alfan eune berarti 320.000 minal baliyati nyatane pira-pira balak. Wa kullu dzalika uta sekabehane mengkono-mengkono salah sumiati alfin ila akhirih iku fi yaumil arbingai ing dalem dina Rebo al akhir kang akhir min safarin saking wulan safar fayakunu mongko ana apa dalikal yaumu mengkono-mengkono dina iku as'aba ayyamis sanati luweh angele pira-pira dinane setahun faman mongko utahe sapane wong iku salat sapa man fi dalikal yaumi ing dalem mengkono-mengkono dina arba rakaatin ing papat pira-pira rakaat yaqra'u hale maca sapa man fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat minha saking arba rakaat ba'dal fatihati ing dalem sause fatihah surata inna a'tainakal kausar ing surat inna a'tainakal kausar sab'a asyrata marratan sab'a asyrata kelawan 17 apane marratan ambalane wal ikhlas lan ing surat al ikhlas khamsa marratan kelawan 5 ambalan wal muawwidatain lan surat al falak lan annas marratan kelawan saambalan marratan kelawan saambalan wa ida'u lan donga sapa man ba'da salami ing dalem sause salam biada du'ai kelawan ikhlas doa khafidahu mongko ngrekso ing man sapa Allah taala bikaromihi kelawan mulyane Allah utawa kelawan lomone Allah min jamil balaya saking sekabehane pira-pira balak allati tangzilu kang tumurun apa balaya fi dzalikal yaumi ing dalem mengkono-mengkono dina walam tuhamma lan ora den reksa haulahu ing dalem kiwa tengene man apa baliyatun balak mintil kal balaya saking mengkono-mengkono pira-pira balak ila tamamis sanati tumeka sampurnane taun wa donga utawi donga al mu'adzam kang den agungake huwa ya donga ul mu'adzam iku bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam Allahumma Gusti Allah ya syadidi maknane padha dhuwur ya syadidal quwa wa ya syadidal mihal ya azizu dallat li izzatika jami'u khalqika ikfini min jami khalqika ya muhsinu ya mujammilu ya mutafaddilu ya mun'imu ya mukrimu ya man la ilaha illa anta birahmatika ya arhamar rahimin maknane sama dengan yang atas Allahumma Gusti Allah bisril hasani kelawan lantaran istimewane Sayyid Hasan kelawan lantaran istimewane Sayyid Hasan wa akhilan sedulure Sayyid Hasan maksudnya Sayyid Husain wajadilan bae Sayyid Hasan wa abi lan bapake Sayyid Hasan maksudnya Sayyidina Ali ikfini mugi nyegah sapa tuan ing ingsun syarra hadzal yaumi ing olone ikilah dina wa malan perkara yang zilu kang tumurun apa mafihi ing dalem hadzal yaum ya kafiyal muhimmati duh dat kang nyukupi pira-pira perkara kang penting duh dat kang nyukupi pira-pira perkara kang penting ya dafi'al baliyati duh dat kang nolak pira-pira balak fasaikfikahum mongko bakal nyukupi ing kaum sapa Allahu Gusti Allah wa huwa utawi Allah iku as-sami udat kang maha midangat al-alimu tur kang maha mudaneni wa hasbuna utawi kang nyukupi kita iku Allahu Allah wa ni'malan iku sak bagus-baguse sapa al-wakilu dat kang den pasrai utawi Allah wala haula lan ora ana daya sumingkrih saking ngedhe maksud iku mujud wala quwata lan ora kekuatan iku mujud illa billahil aliyyil azim maknane padha dhuwur wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam lah niki dadi pas wayah dina Rebo wulan Safar temriku nglakoni salat 4 rakaat untuk masalah niatnya nanti bisa diniatkan salat mutlak atau diniatkan salat hajat. Lah, rakaat pertama di setiap rakaatnya membaca Al-Kautsar 17 kali, kemudian Kulhu 5 kali, Al-Falaq 1 kali, An-Nas 1 kali. Niku di setiap rakaat. Gitu nggih? Di setiap rakaat niku maos niku. Al-Kautsar 17, Kulhu 5, Al-Falaq 1, An-Nas 1. Di setiap rakaat 4 rakaat salat hajat wau. Lah setelah niku mengke baca doa niki wau get bismillahirrahmanirrahim sallallahu niku sampai akhir. Nah niku niate awas niate salat hajat atau salat mutlak. Nek neng ati minangka iki Rebo wekasan iso-iso malah haram. Awas hati-hati. Intah. Wa dzakara lan nutur sapa hadas syekhu. Wa dzakara lan nutur sapa hadas ngene wa dzakara nutur hada ing ikrah doa sapa asy-syekhu syekh al-kamilu kang sampurna rupane Fariduddin Syekh Fariduddin Syekh Farid tulisannya Farid itu Syekh Fariduddin iki ada yang nulis syukur kanji ada syakar kanji niku banyak riwayat
Ada syakar kanji, ada syukur kanji. Renek sing sikir kinji ini kan. Ada sing temeriku syukur kanji, ada sing temeriku syakar kanji. Nah, terus Jawa dadi sekar. Iku Jepang, bahasa Jepang. Niku. Syakar kanji. Niku. Qaddasallahu ta'ala sirrah. Qaddasa muga-muga ya Allah ya Rabbi ya Karim muga-muga nyucikake sapa Allah taala sirrahu ing keistimewaane Syekh Fariduddin Sekar Kanji utawa syukur kanji utawa syakar kanji. Fi auradil khawajati ing dalam pira-pira wirite Syekh. Fi auradil khawajati ing dalam pira-pira wirite Syekh. Khawajah niku nek cara daerah Uzbekistan niku Syekh. Makane nek besok ngaji Tanwirul Qulub alhamdulillah kula nate ngaji kitab Tanwirul Qulub Khawajah Bahauddin. Nah iku kena makane khawajah ngatokne am oleh ae gak apa-apa. Khawajah Bahauddin, khawajah iki khawajah iku. Niku Pak. Khawajah niki Kiai. Utawa Syekh. Niku daerah Uzbekistan, Turkmenistan, daerah apa niku? Iku Rusia bareng. Muhniddin rupane Syekh Muhniddin. Kama kaya keterangan fil Jawahiril Khamsi ing dalam kitab Jawahiril Khamsi. Niku Jawahiril Khamsi niku kitabe kandel karangan Imam Syekh Buni. Alhamdulillah wis duwe ijazah. Wa qala dawu sapa Syekh Al-Buni rupane Syekh Imam Ali Al-Buni niku sing aran Samsul Ma'arif rahimahullahu taala fi kitabil Firdaus ing dalam kitab Al-Firdaus. Dawuh ing lafaz innallaha azza wa jalla. Innallaha sak temen Allah azza wa jalla iku yang jilu nurunake sapa Allah balaan ing balak fi akhir arbingaa ing dalam akhire dina Rebo. Ming safarin saking bulan Safar bana sama ing dalam antar langit wal ardi bumi fa yakhudu. Mongko ngalap ing balak sapa al-muwakkalu wong kang den pasrai sapa bihi al wa yusallimuhu lan masrahake sapa muwakkal beh ing balak ila qutbil khosi maring wali punjere pitulung fayufarrikuhu nuli bagi sapa qutbil khos ing balak alal alami ing atas ing alam fama hasala mengko ora hasil apa min mautin mati au balak utawa balak au hamin utawa susah iku illa wayakunu kejaba ana apa mautin wa balak au hamin iku minal balak setengah saking balak alladzi yufarrikuhu kang bagi ing balak sapa al qutbu wali kutub. Dadi nek menurut Syekh niki Syekh Ali Al-Buni, Syekh Fariduddin Sekar Kanji dan seterusnya niki bahwa napa? Bahwa teng mriku niku pas wayah dina Rebo akhir bulan Safar niku Gusti Allah niku pasrah ning wali kutub. Njenengan dipasrahe mboten Pak, aku durung kutub, Pak. Iku iki pasrah wali kutub iki sampean tak pasrahi balak. Iki sampean tum nggih taun iki. Sampean selene nanti terserah. Lah iku. Makane ana mati ana balak utawa ana susah iku minangka dum-dumane wali kutub. Lho berarti wali kutub jahat nggih mboten. Nggih mboten. Anane balak kan kadang mergo lakune manusa juga. Sing pernah dibahas niku. Lah makane piye? Faman mongko utahe sapane wong iku yurid ngarepake sapa man assalamata ing slamet ning dalika saking mengkono-kono balak fal yusalli mongko becik salat sapa man sitaro kangatin ing 6 pira-pira rakaat. Yaqra'u halimaca sapa man fil ula ing dalam rakaat kang pertama bi umil Qur'ani kelawan Al-Qur'an. Kelawan Al-Fatihah. Wa ayatil kursi lan ayat kursi. Wa fi sadiyati lan ing dalam rakaat kapindho surat Al-Ikhlas ing surat Al-Ikhlas. Fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat. Summa yusolli. Nuli maca salat sapa man ala nabi ing atase Kanjeng Nabi. Bi ayyi salatin kelawan endi-endine selawat. Sumayat nuli ndonga sapa man biadat donga kelawan ikilah donga. Lah nek niki ada riwayat lagi temriku nglakoni 6 rakaat mungkin kembali lagi niatnya salat hajat ataupun salat mutlak yang rakaat pertama setelah Fatihah baca ayat kursi, rakaat kedua qul hu. Maka berarti rakaat ketiga itu berarti 3 kali salam, mari niat maneh rakaat pertama kursi, rakaat kedua kulhu. Mari ngono salam, salat maneh dadi sampai rakaat 3 salaman. 3 salaman. Bareng ngoten maca selawat bebas, setelah baca selawat terus ndonga niki. Fayaqul Allahumma do Gusti Allah ini sak teman ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing Tuhan bi asmaika. Kelawan pira-pira asma Tuhan al husna kang bagus. Wa bi kalimatika lan pira-pira kalimat Tuhan atamati kang sampurna. Wa bi hurmati nabika lan kelawan lantaran mulyane nabi Tuhan Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta fadhoni ing yen tong reksa sapa Tuhan ing ingsun. Wa antuafiyani lan yen to marasake sapa Tuhan ingsun min balaika saking
balak tuan. Ya dafingal balaya, duh dat kang nolak pira-pira balak. Ya mufarijal hamid duh dat kang napa niku mbungahake susah. Wa yakasfal ghammi duh dat kang buka susah. Duh dat kang buka utawa ngilangi susah ngono ya kene. Duh dat kang buka utawa kang ngilangi susah. Gham iku maknane mendung. Wong napa wong susah iku mesti mendungan peteng uripe iku. Iksif mugi buka tuan utawa mugi nolak tuan. Ngono iki kene. Mugi buka tuan utawa mugi nolak tuan ngani saking ingsun ma ing perkara kutiba kang wis den pesti apa ma ngalaya ing atase ingsun fi hadas sanati ing dalem ikilah taun min hammin nyatane susah au ghammin utawa ya padha susah utawa sedih utawa mendung prihatin ya kene. Manane padha hammin ghammin innaka sa'tamene tuan ala kulli syai'in ta saben-saben suci iku qadir dakang kuwasa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa sallama tasliman kelawan rahmat salam temenan. Kemudian dungane niki wau salate 6 rakaat dungane niki. Lho Pak, mengki sing sae dilampahi pundi? Apik kabeh. Wah iku. Utawa mbok gawe pemain wis dadi kiai sing safar iki sing 4 rakaat safar ngarep 6 rakaat. Lho kok gak istiqomah ta Pak Yai? Pak Yai ilmune akeh sepurane lek. Ngono. Dadi mengki kemok apa anune kathah ben padha weruhe ngoten lho nggih, ben padha weruhe ben ora terlalu fanatik. Nek dhewe iki ilmune mundak kathah mengki fanatisme terhadap sebuah amalan atau fanatisme terhadap sebuah golongan niku semakin terminimalisir. Ora kok aku kiai ku 4 rakaat, aku nek gak 4 rakaat moh. Ngene kadang yo ono. Nek gak ngene gak mergo kiai ku ngene. Oh, nek ade kan ilmune akeh kan menak. Oh, malah kae berarti referensine iki, mungkin kepenak. Mungkin yang Mujarab Bardairobi nang Samsul Ma'arif neh versine luwih akeh meneh. Arep milih sing model salat model piye utawa donga sing model piye sik akeh. Kapan-kapan ben ndak bingung. Ya ora bingung ya. Ya saya terserah arep ngamalno sing ndi ngoten nggih. Wadakala nutur. Lha niki dilampahi pripun Pak malam Rebone napa Rebo pagine? Niku padha apike. Sami mawon nggih, sami mawon. Cuma nek yai temriku biasane Romekhana nglampaine pas dina Rebo bar zuhur. Mergo ngepasna bahasa yaum. Yaum niku lebih ke bahasa hari. Nek dina niku berarti barange awan. Ngoten nggih? Awan. Nek Mbah Mahfud riyen pripun? Nek Mbah Mahfud riyen saklengku niku pagi. Kalau ndak salah lho nggih. Mbah Mahfud riyen pagi, jam 8 atau jam 9. Niku ngoten. Apa? Mati ta? Ngoten ta? Nah niku nek nglampaine terus kados Romayahanan niku ngoten. Lho, besok tapi Romayahanan nggih nate teng wagian niku dilampahi malam Rebone. Iki nate teng wagian dilampahi malam Rebone, tapi sing sering awan. Ternyata terus angan kok malam Rebo ya. Oh ternyata ngajari santri-santri oh malam Rebo ya oleh ngoten nggih pareng mawon. Nah niku semisal tapi ya gak dawuh. Tapi sedake kan ngeten nek dhewe besok temriku ning masjid dhewe ning santri-santri ning santri kan dijak yah apa kan menak. Tapi nek ning umat utawa ning wong desa dijak dhuwur mengke mlempak sedanteng teng masjid nglampahi salat nggih. Nglampahi salat ngono wis nglampahi salat kalih mujahadah bahasa ngoten. Mujahadah tolak balik ngoten. Mujahadah tolak balik ngoten. Minangka niki Rebo wekasan ngoten. Minangka niki Rebo wekasan nglampahi mujahadah utawa minangka Rebo wekasan ngoten. Amaliyah ngoten. Anu Pak Yai nek mantun dhuwur iki ngantuk-ngantuke wong. Lah kita kan bisa ambil malam Rebone bar magrib ngoten kan biasanya akeh wong teko ngoten. Sementing gak bar subuh, bacot bar subuh. Bar subuh ngoten nggih. Wadakal terus ba'du sholihin sebagainya pira-pira wong sholih anna akhir arbinga ing sak temene akhire dina Rebo fi safarin ing dalem wulan Safar iku yaumun nahsin dina apes utawa dina sial. Iku yaumun nahsin dina apes utawa dina sial. Mustamirin kang terus menerus. Faisahabu moko den sunatake apa ayakra ing maca sapa man fihi ing dalem yaum. Faisahabu moko den sunatake apa ayakra ing maca sapa man fihi ing dalem yaum. Surat Yasin ing surat Yasin lha iki bedone. Surat Yasin ing surat ya Yasin. Fa idza wasala mongko ing dalem nalikane tumeka sapa man ila qauli ta'ala maring dawuh Allah taala rupane salamun qalam mir rabbir rahim yukarriruha mongko bolan-baleni sapa man ing ayat salamun qalam mir rabbir rahim salasa mi'atin kelawan 300 wa salasa asrota lan 13 apane marrotan ambalane sumaya tu nuli ndonga sapa man fayaqulu nuli ngucap sapa man
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma dugi sholli mugi paring rahmat takdim panjenengan ala sayyidina atase bendera kita Muhammadin rupan kanjeng Nabi Muhammad salatan kelawan sholawat tungjina kang nyelametake sapa tuan ing kita biha kelawan lantaran sholawat min jamil ahwali saking sekabehane pira-pira pekewuh wal afatilan pira-pira panca baya wa taqudilan mugi napa niku nekake tuan lana maring kita biha lantaran sholatan jami'al hajat ing sekabehane pira-pira hajat wa tutahhiruna ngoten nggih wa tutahhiruna lan mugi ya Allah ya Rabbi ya Karim napa mugi nucekake tuan ing kita biha lantaran sholawat min jami sayati saking sekabehane pira-pira Allah wa tarfauna lan mugi ngangkat tuan ing kita biha lantaran sholawat a'la darajati ing luwih luhure pira-pira derajat wa tuballighuna lan mugi nekake tuan ing kita biha lantaran sholawat aqsal ghayati ing katoke pira-pira katok jami'al khairati min jamil khairati saking sekabehane pira-pira perkara bagus min jamil khairati saking sekabehane pira-pira bagus fil hayati ing dalem urip wa ba'da mamati lan ing dalem sause mati sumayakulu nuli ngucap sapa man Allahumma do Gusti Allah isrif mugi ngengokake tuan nganna saking kita syarroma ing olone perkara yang zilu kang tumurun apa ma minas samae saking langit wa malan perkara yakhruju kang metu apa ma minal ardi saking bumi innaka sak temene tuan ala kulli syai'in anta saben-saben suci iku qadirun dat kang kuwasa wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam sumayat nuli donga sapa man bil muhimi kelawan perkara kang penting dunya ing dalem dunya wa ukhra lan akhirat wa yasalu lan nyuwun sapa man Allah taala ing Allah taala al afiyata ing kewarasan wassalamata lan slamet lan temriki ada lagi sing modele ngeten temriku niku mboten damel salat tapi maca yasin sepisan tapi pas ayat salamun qaulam mir rabbir rahim niku dibaca 313 kali nggih diwaca 313 nah ngeten kemudian donga. Lah dongane niki bisa langsung bare salam kolam langsung utawa mengke yasin isbar, kemudian donga selawat munjiat niki Allah masuk kemudian terus lanjut Allahumma srif anna syarra ma yanzilu minas sama' wa ma yakhruju minal ard innaka ala kulli syai'in qadir. Niku. Setelah niku terus donga apa sing perkara sing wigati sing diwedeni taun iki semisal barake ya Allah Gusti mugi-mugi kula mboten ketolak melih lho semisal ngono iku. Contoh. Loh kok jenengan tau ditolak? Enggak, aku enggak merasa tertolak. Itu. Mereka saja yang insecure ngono lho. Iku. Ha ngoten lho. Lah niku tang mriku nggih. Dadi ndonga sing kira-kira apa sing taun iki sing misal apa duwe tujuan apa teng mriku ben ampriye ilang. Ben ampriye napa niku kegagalan ilang. Lah niku ngoten. Mengke di napa di hari Rabu akhir bulan Safar. Hari Rabu akhir bulan Safar. Lah niku maca Yasin ping 1 terus kemudian salam qolamir rahime dibaca 313 kali. Dibaca 313 kali. Nah niku. Faidatun ayati faidatun. Lah arep milih sing ndi terserah. Aja lha pamane maos Yasin ping 313 ngoten sae napa sae, Pak? Sae pol. Lah niku makane wis satu-satu dijazahi aja. Oh niki berarti ingkang dipun waos salam kolame mawon nggih. Nggih, semisal kok sak Yasine sedanten 313 sae. Wah, nggih, berarti macane 313 sae. Semeng tenan ya, Pak. Lah niku nggih. Faidatun ayati faidatun dzikru. Lah nek mriki nek kitriyen nek Mbah Maksum niku Mbah Maksum Mbah Mahfud lanjut niku iku nek nglakoni nggih niku sekitar jam 8 sak metu sekitar jam 8. Kalau ndak salah lho nggih. Kalau ndak salah. Sekitar jam 8 jam 9 niku pada waktu duha. Ya tujuannya mungkin kan jadi jemput rezeki kemudian nolak perkara ngoten. Lah niku nek teng mriki riyen ngoten. Lah sing dilakoni salate napa? Salate mergo jaman semono aku sik goblok ya dadi gak dong iki. Dongane apa nek nyun sewu nek Mbah Mahfud nek donga kan cepet. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang gak genah iki apa untuk gak patek ematnya. Gak patek ematnya. Tapi terserah mungkin sampean arep milih sing ndi dongane dari sekian niki wau. Faidatun. Sak faidah maneh. Pas iki 10 halaman aja. Faidatun ayati faidatun. Dzikru ba'di ayatin utawi iki iku nutur sebagian pira-pira ayat wa faidatin lan faidah. Katabaha. Wa faidati kutsbiha. Katsbiha mawon. Wa faidati katsbiha. Wa faidati katsbiha. Lan faidahe nulis ayat.
Lan faedah nulis ayat wasurbi ma'iha lan ngombe banyune ayat. Dzikru ba'di ayat itu tawi iki iku nutur sebagian pira-pira ayat wa faidati katsbiha lan faedahe nulis ayat wasurbi ma'iha lan ngombe banyune ayat. Iki pakai katsbun temriku sing masdar kias ini. Wa minal mujarrabati lan iku setengah saking tapi sing sering terlaku nek masdare kataba yaktubu kita batan sing sering. Wa minal mujarrabati iku setengah saking pira-pira perkara kang teruji utawa mujarrabat teruji banget. Litafil balaya. Pokok sampai niku nek pangane kitab-kitab bangsa ngeten iki kok ono kata-kata mujarrabat. Wah, berarti iku memang sangat teruji gampang manjuri. Lho kula kok gak mandi, Pak? Berarti ancar gak yakin ngono tok wis. Asline tembe kula urusane ning kono tok. Makanya di awal dulu kan wis diomongno idul fatah hasbati qadirufi ngono tok. Wa minal mujarrabat iku setengah saking pira-pira perkara kang teruji litafil balaya. Maring nolak pira-pira balak wal khifdilan pangreksa. Minhu saking balaya. Ya Allah ya Rabbi ya Karim iku katbu hadil ayatin nulis ikilah pira-pira ayat wa mahwuha lan nglebur ayat wasurbu ma'iha lan ngombe banyune ayat. Qala dawuh sapa Imam Ma'ul Ghainain. Awas. Qala dawuh sapa Imam Ma'ul Ghainain fi Na'til Bidayati dalam kitab Na'til Bidayat. Ing lafat wayurwa. Wayurwa lan den riwayatake apa annaman sak temene wong salat kang salat sapa man arba'a rakaatin ing papat pira-pira rakaat. Arba'a rakaatin ing papat pira-pira rakaat al mutaqad sini enggak benar ya. Mutaqaddimatan kang wis dingine. Wadangalan donga sapa man bidunga kelawan donga. Al mutaqaddami kang wis den dinginake. Aidon halimane. Wa utai donga iku Allahumma ya syadidal quwa ila akhirih. Di donga awal wau. Wa kataba nulis sapa man ba'da dzalika endam sause mengkono-mengkono donga. Hadil ayati ing ikilah pira-pira ayat. Wa ghasalah lan basuh sapa man ing hadil ayat bil ma'i kelawan banyu. Wa syarabalan ngombe sapa man minhu saking mak amina mongko aman sapa man mimma saking perkara yang zilu kang tumurun apa mah minal balai nyatane balak fi dalikan nahari ing dalem mengkono-mengkono awan. Nah makane kados romayanan niku jupuk ning awane ila tamimil ami tumeka sampurnane taun wal ayat utai pira-pira ayat hiya ya ayat iku hadhihi ikilah ayat rupane salamun qaulan mir rabbir rahim salam utai keselamatan kaulan kelawan ucapan iku min rabbin saking pangeran rahimin kang welas salamun utai keselamatan iku ngalan nuhin muga tetep ing ngatasé Nabi Nuh fil alamina ing dalem alam kabeh salamun utawi ya Allah ya Rabbi salamun utawi keselamatan iku ala Ibrahim ing ngatasé Nabi Ibrahim salamun utawi keselamatan iku ala Musa ing ngatasé Nabi Musa wa Haruna Nabi Harun salamun utawi keselamatan iku ala Ilyasina ing ngatasé Nabi Ilyas salamun utawi keselamatan iku alaikum muga tetep ing ngatasé sira kabeh tiptum bagus sapa sira kabeh fadkhuluha mongko mlebu sapa sira kabeh ing jannah utawa ing surga khalidina hale pira-pira kang langgeng mingkuli amrin saking saben-saben perkara salamun iku aran wengi salam salamun iku aran wengi salam hiya utawi Lailatul Qadar salamun iku aran wengi salam hiya utawi Lailatul Qadar hatta matla'il fajri sehingga metune fajar kultu ngucap sapa ingsun wa hadir riwayatu utawi ikilah riwayat hiya ya hadir riwayat iku allati perkara kana kang ono apa kelakuan nah kana kang kok kan nggone kak sampean oh pangiline mburi ya kana kang ono iku yafngaluha agawe ing alati kana kang ono iku yafngalu agawe ing alati sapa syekhuna guru ingsun maksudnya Syekh Zaini Dahlan radhiyallahu taala anhu wa hiya utawi hadir riwayat iku asanu luwih bagus li ngumumin nafi krana sumrambahe kemanfaatan biha kelawan hadil ayat lisibyani maring pira-pira bocil waniswani lan pira-pira wong wadon wal ngabidi lan pira-pira kawula wa nahwi dalika lan sepadane mengkono-mengkono sibyan ila akhirih mimman nyatane wong layak diru kang ora kuwasa sapa man ala fi'li syai' ing atase nglakoni suwi-wiji mimma nyatane perkara utawa saking perkara takut dama kang wis dadi dingin apa malah niki modele salat 4 rakaat. Pokok sholat riyin, kemudian terus dongo Allahumma ya sadidal quwa di awal tadi, terus kemudian nulis salamun qaulan mir rabbir rahim sampai hatta matla'il fajr. Nulis kemudian dilebur neng banyu meneh. Nah, tapi kalau yang tadi kan nulisnya disarati di kertas. Niki kan bebas, nulisnya dimanapun bebas. Nah,
mengaca seperti Romeo Hanan niku nulisnya teng piring. Nah nanti yang story ini Gus-Gus itu apa nek malam sofar, pas sofar iku mesti nulisnya teng piring salamun kolam mirrobir salamun kolam mirrobir rahim salamun rahim fi amin Gus Wedol nika teng piring. Manten wonten di osok-osok teng ember utawa ning banyon. Siki ngoten. Barang diombe. Boleh kuwi nek kewagen, wah tapi nek kewagen niku ngene. Banyune banyu gak banyu angger mboten. Tapi Romo Yai niku kan ngeten, setiap bulan April niku dadi banyu bulan air. Dari sekian banyu niku sing banyu udan, sing paling barokah khususnya babakan nggih penyakit sak baratane niku banyu bulan April. Banyu bulan April. Lah makane lho. Lah keistimewaan bulan April apa Pak iku dawa, kapan-kapan itu Mas. Makanya sampai Mbah Mun barang nek dawuh apa wis masyhur nika nek bulan April nyekel duit engko sak bar-bare nyekel duit mboten. Nah aku malah luwih enak meneh angger sampean duwe asma sak bar-bare aja ditukokne nyekel duit terus. Duite ra kelong. Duite ra bakal entek mergo gak ditukokno. Harga ra ditukokno. Lah niku bulan April istimewa. Lah niku nek kados teng keluarga niku dicampuri karo banyu bulan April. Iku ditokne karo yai pas wayah sofar. Ditokne karo yai pas wayah sofar. Sembuh bulan April kapan? Pas wayah April, manten-manten terus bulan Safar. Gitu. Lah niku yai nggih wonten jun-jun gede-gede wau. Dadi wis pun nulis piringan kuwatah 110 akeh mergo kan nggih kanggo sak pondok, terus kanggo sak dusun. Wakeh, Pak. Kono mriko bulan Safar ngoten sing salat teng pondok niku wakeh. Manten terus yai sek ning banyu-banyu niku sret wakeh jun, manten-manten wong mendeti. Wis bebas disalah ning arep dalem nika ning andeng masjid, dijejer ning arep masjid ngoten manten saka wathah sing mendeti. Santri-santri aja njupuk terus wong desa ngedo njupuk wathah. Iku setiap bulan Safar. Lah sing paling aman penake nulis sing ngoten niku teng napa niku jenenge piring utawa ning kaca. Nek lebure kan gampang. Wow. Nah, pun niku sing nggih tolak balik. Niku penak nulis niku, penak nulis niku. Nggih ning keluarga niku nggih sae. Keluarga niku nggih pun. Pun. Niku sampeyan nek anu babakan raja bareng burine enten. Sing halaman sak bare. Mboten enten. Enten. Arene. Sak bare iki raja bulan Safar enten. Mboten. Lah engko sesuk ya tak paringi anu bentuk raja itu didem marun terus sampean staples yang kita dhewe-dhewe ngoten. Sing biasane sing model raja niku lho. Sing ada disalahno ning sumur utawa ning apa lah nika mengke bensin insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad salatan taj'aluna biha min ahli ilmi dhahiran wa batinan wa tasuna bi batika sholihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim.